Belum masih jadi wong. Wah, orang tuh kabel ya, boleh. Ayo, ayo, ayo. Oh, coba nongke sama. Utuh. Beda. Wis dipinyak kok lho, Pak Guru. Wah. Wah. Ojo kuwi. Bat sing. Sama setra. Oh, wis urip kok. Ojit. Muni. Oke. Aduh kok nek pundi? Sapa? Biasane kan temuran kula jenengan. Ha kowe nang tempat kalau mana aku burung mawe kowe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Winten singgalu teman-teman sewa para rawuh mboten itu. Pun diberi gigi. Gesi ade. Jeslo. Ayo. Halo. Temambeng yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng paweling sun gesian. Endi saiki? Keluar. Aku mau sasar ya. Keluar. Luar oleh banget. Wah, kerak nang gesian kuat, gesian. Edan ngopo? Baru gesian. Dah mulai edan. Kowe wani aku kowe. Rasa kompor-kompor kowe, Dut. Mbok ngilingi kowe iki, Man. Ijazah nggone aku lho. Kok dadak. Kowe iki iso ngomong sing Sabuk mawon kowe. Mak iki ono wis gedang to. Ono piro kae, Dang? Nek gedang kepok iki ra apa-apa apik. Oh. Soale iki kok
Nek gedang raja Apa kuwi? sajenge mati kowe. Aku gedang patilan bae. Oh, patilan kowe. Berarti kowe ya selingkuh. Kok iso? Mati ngono nek. Ora. Ayo apa patilan kok? Endir sumut kok. Itu sumut. Yo duweke Mas Indang, warga ing Besian. Paringono Bagas Waras, selamat paringono panjang umur. Isaya kawedah mriki amit-amit nuwun sewu. Derek Nyai Bur ngamen. Wong kene iki ana kesenian campur. Campur Lukman ya bendina campur kok. Ndi? Campur tangan. Campur bawur. Pak Gu, Dun, iki nek didongake. apa? Sing Iki acara begini menempuh bentuk baru. Wingi ora helm saiki nggawa helm. sing supet ndi to? Sing supet iki to. Anakku. Ya didongake sing supet. Ya tak tulake muga-muga dadi Kae lho. sing supet. Ganti lagi Pak Gu. Rene, sing supet kan tulake rene kowe. Kene le. Rene le. Bapak. Isa iki ora. Bisa loro Pak Gu ora ngawur wah. Gendelen lho. Ya, tungake iki sing Dik, jenenge sapa, Dik? Oh, Gilang. gilang. Pegele ilang. Muga-muga Dik Gilang dados solare ingkang saleh. Amin. Pinter sekolah. Pinter ngaji. Aja kaya Pak Teguh. Kok celeng. Cikile ngono ganteng, gedene kok celeng. Kowe apa? Ireng gagah tur. Ganteng. Nah, ganteng ayo iki. Oke, kita mangan lho, Dik. Kowe miturut sapa ya? Sok nek dadi polisi, kok tentara, Ojo bedili tanggane. aja pendidikan aja ngerti tanggane. Wong tanggamu yo kene iki makmur. Kelas piro, Dik? Kelas 5 mosok cilik kelas 5. Delok ibu pine kok. Kok diambung piye to? Hati-hati lho kuwi, Le. Tekan koma mlentung. Oh, sik, aku Piye kowe? Muni piye? Muni piye? Mat. Gilo. Nek wong nek ganteng iki wong wedok. Ning arepe ana dadi iki Sing mlentung apane? Maksudnya ki nek kena lingiran ki mlentung. Untumu kuwi. Go. Don. Iki ana penonton sing nyuwun nak menawa sing nemokke kunci bit bandole dompet. Dompet isine apa? Kok gak ke panitia apa ning tanggung kene? Ya siarke bae. Oh, alhamdulillah sampun kepanggih alhamdulillah. Oh, alah sing nek dinokke Mula nek bandole aja dompet, Mas. Apa to, Pak? tabung gas. Oh, badhe kotang. Tanggung kene Mas pun kepanggih nih. Yo, Iki terus ke Pak. siap. Don. Hanya apa kok? Yo, nang warga sian kene padha golek ilmu. Yakin sampeyan ning kene golek ilmu, Pak? Ya golek ilmu. Boleh wangsit kuwi percaya. Awas iki lho. Kowe rene. Tak cepet yo iki pun. Brongok sithik kembrutuk. Ya pi. Jajal nang iki lho Baseno. Pak Go. Aja ngono, Pak Go. Sampeyan mau numpang reso tangi kapok. Ya oke. Amin. Lukman Hedik lebok iku no. Kowe do aku ae Mas. Dak kowe sore men lho yo. Napa? Nang itu desa. Patul kalae. Ngelmu iku ayo Ngelmu iku ayu kaya widadari urip kaya kaya dan suari urip kaya kaya dan suari yen jatuh ramane ramane bali yen
tenar tengah main dengan Lampung. Terus tanggal 31 kita ini nang Ngawi. Ngawi. Sama segara. Sama segara. Ah, kena Lampung sama segara mah segane aja tau kaliran ya aku. Kayak lantai nang Bali. Sampai Pak Jono kayak mangane enak nang Lampung kok jebule Pak terus gone aja. Oh, sampai ini kan Bali barang. Siapa? Aku ini ngomong. Ini ya loh. Alhamdulillah sekali. Apa ini? Surya Kawedan. Wis tekan Bali, tekan Lampung. Sesuk taun iki kondisi nang Ngawi. Ngawi. Nek dadi wong arep yo nyanyane nyamit deh. Kali nang wae Lampung uang suwe jure 21 meter. Bayarannya 5 juta. Siapa? 5 juta bangun kita ini. Ini rapopo ngibul masyarakat. Ayo. Tekan Lampung. Oh, ini kesenian paling tua. Ya nomor loro lu tua. Nomor loro tua. Jojo tua kok bapak lu. Aku Pak Jono sepuhe lo kok. Zaman ini Pak Jono Dayak. Jenenge lu Dayak topeng ireng. Bojong. Bojong gendut. Terus Kok songo. topeng Kawedan. Topeng Kawedan yang sono lho. Ngendi? Boneka mau nonton mau. Blegeter. Blegeter mau. Bleguduk ora blegeter kae. Iki wingi aku nusul ngambil hari ini terus lewat dalan iki ana muni tambal ban 50 meter ban andong berbuka. Wah, ini tak ban 50 meter ini ban berbuser. Oh, Bener pendek. tambal meter kok iso Ban kok 50 meter ya jadi. Kilo. Nek nambah iki 50 meter. Blegeduk. Jebule pendek. Main Aja ngono, Pak. apa? Aja ngono ning kene. Apa? Aja Pak men dapat pendek wae. Siapa, Pak? Yo, ayo buka. Ayo buka. Malah kok goblok. Mangsa kaya tun, mangsa kaya. Ayo masak ilatun itu lho, nek masak kaya kayatun, masak kangkung. Nek kuwi mangsa mendeng, mangsa mendeng, mangsa mendeng. Siapa? Tidak mendeng amot. Lali yo. Nah, lali apa itu latihan? Pemuda dusun. Ayo apa yo? Aku lagi Kudu ada muka gerak. yen mulai. Oh, yo masuk lilo. Aku lali lilo. Lilo, nadanya sepir. Kowe nek kamu monyet. Ora aku maksudnya iki lek kaget iki spontan ngono lho. Ayo to, Mas. Hei! spontan kok kontan. Nek kontan ki bal-balane aku dalam bal-balan aku sak ora pakai seneng. Aku dari mana? Aku senengnya dulu kotak. Oh, wis wis. Tobat iki mantul iki. Delok bal-balan iki Ayo, setengah Mas. jam. Dah. Ki nunggu gule ra ono ya, Dang. Lah wong nyet boten gol. Yo, Ya kudu metu nek gol. wis Apa? lilo. Lho. Pak Endang ajeng nembang boten. Arep
kelingan karo banci kok kelingan. Celeng apa itu? Aku dan celeng. Apa? Sumpah janji momen sondol-sondol. Ya ayo. Kurang kok. Masya Allah, berarti kok jenggalah. Alah rapor. Kok ora bedino kok. Ya lorone ra sepiro. Heeh. Sini ra kira-kira. Ngawur. Meka yuke meka plek rupane ayu lunga ewet plek uta ucapur pertis kita ayu kok ki moni langkeng tak sawu mateng tamu ngecambok Sebenarnya ini sikile sapa Pak? kuwi sikile pelok Sikile ya. sikile ndak petek-petek Sebenarnya ini kita ngerangin sikile Pak. nah
Padha iki kok. Tuku jadah cangkul ongol-ongol. Ayo ibadah ning tombol. Nut gentong gebe akeh lumut. Pokoke gede. Apa Pak Do? Kok meneng bae? Bongkong gede akeh lemute. Ketok. Kita aja bibir. Oh. Kok dadi ir wong burine e kok. Mang kok semang-semang rutut taklok. Plerak-plerak wong lemu ra iso ndodok. Aja ndodok yu, aja ndodok. Kowe ndodok lebon iki kodok. Ya nek lebone kodok ya ora to, Pak. Nek kowe uli pacarmu anteng pancene gendeng. Yen adus peteng mesti tak inteng. Banjur weruh terus ngalor. Soe-soe. Ciledug. Apa? Ciut. Apa ciut? Cilu bang. Ciut. Pak Go ayo Pak Go. Ya. Kowe isih ono klasikan isih ono. Ya. Bias-biasan celeng barang kok. Kita pemuda Islam Indonesia. Ya. Oh. Maidang. SMP. Apa? SMP. Sampun pepejah. Ngapur tenan kowe. Apa? Wes jan. Ya tilak. Apa kowe? Apa sih Bang? Kowe ketinggalan ora kowe? Ngerti ya kuwi bakule akeh dalu ya. Ayo dipangan. Yo. Kita pemuda Islam Indonesia kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari kemuliaannya yang kita bisa untuk kancahnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masa selanjutnya. Siap. Geser. Pak Edar, Geser. iki kok liyane do bedigasan kok kempen nggogok ngono to. Aku ini kon geser. Opo? Ayo kan nyari penjelasan kowe gogok nang kono. Lah kok bagus. Geser ngono tok. Tak geser kono apa piye? Wah. Ayo kamu nih. Pak Jitu. Pak Jitu kena kene. Tukune rusak botol simbah turu kita kon. Kon endi? Kandana. Oh, kuwi kumling samping sewe kuwi. Ayo wi. Tukune rusak botol simbah turu kita kon. Juping. Wes. Lah, apa iki? Anu, apa-apa. Tapuk kuwi. Ayo apa wae. Pramila Pramila suci. aduh. Dek, teles. Terus dasmu. Yo. Napa? Apa, Lek? Jalan lagu apa? Oh, ngawur deng kowe iki. Mandeng. Oh, lagu apa? Tak turuti. Turuti putih. Ora dadi. Ane dadi aku mumet.
Kok menyane ra ono. Yo. Tuturi handayani, ngetut buri bebayani. Oh tulis putih tau kabli. Oh tuturi. Sarinande putri Sarinande putri suri pujaan sangat jeli tiap hari seputri menari diiringi lagu Sarinande. Banji sok liwat ngono wae. Amburine barang gedeng kae lho. Ya, Jalan mencatat kita. Kok ada dira? Dengan bojone nang dadi kok. Iya. Wah. Oh, ayo nih sikile rasane dur tengen tok.
Sikro sikro nae